Mase wong lanang iki ampre FYV-ne nang TikTok ya angel. Beda karo wong wedok. Wong wedok pokoke ada entut gedhe. Terus swalandek klambine separuh udele ketok terus kontene megagah mentune ketok mumpluk ngono. Bae. Sing delok wis akeh. Ora nyawang sepile terus piye kontene ora. Mentune ku lho. Suwale wendek suwiset terus kontene begagah mentune ketok gedhi kaya kopi nyigar jambe ngono. Weh do amati akhire dijempol. Weh wis pokoke wong wedok paling penak. Wong demit iki lanang karo wedok ya penak wedok. Lah wong lanang dadi demit iki lho dadak matak celonean amre wong wedi. Lah wedok cukup guyu. Ngene wong wis wedi kabeh.